Adi pemanahan. Atus pundi Kang Adi? Rada nyedak mrene nggonku guneman men cetha. Kowe wis ngerti? Kowe tak jak ana ing tepes wiringing Kadipaten Jipang. Kula menika sampun mangertos. Nanging kang dados kesanipun Kakang Juru menika menapa tegesipun Kakang Juru menika? Satenane kowe ndak jak lumawat ana ing sakiwa tengane Kabupaten Jipang merga iki ana ae sing Pati Penangsang bakal diparingi bumi ing Mentao. Lah kira-kira kowe iki wani ora? Ngaten Kakang Juru. Sinaosa kula menika wani. Nanging Senopati abul-abul ing pajan wae ora ono kejaba mungkaran. Yen kowe mung ngrungokake kabar sing wis ditampa merga wedi karo brengos blabrang. Menika Kanjeng. Menika tetep pianteke Kanjeng Adipati Arya Penangsangipun dasare pitekso. Adi pemanahan wong perang kuwi ora nganggo okel wae nanging nganggo akal. Dipati Penangsang iki sok kesusu dadi kesluru. Mula yen kowe mengko bisa menang nampa kukuban bumi Mentao sok kanggo kamulyaning anakmu sak turunmu besok. Mula ya ngono. Bener Kakang Juru. Pemanahan aku mung ngeguhke karo kowe. Sawise anakmu Danang takon nyuwun ngampil tumbak Kyai Peret kagungane Kanjeng Sultan Pajang, lah iki minangka dadi sifat kandel anakmu. Oh, mekaten Kakang Juru. Nek menawi panganggenipun Kakang Juru kados mekaten, kula sanjung nanging adi anakipun piyambak menika Mula ya ngono ya. Manahan sadurunge awake dhewe padha guneman. Iki nyeranti mbok menawa wae ana
Kahanan terang kaya ngene. Aku batin ono sing Rekoso dadi plekate ki wis kaya ngene ki ye. Angarit suket angel. Tebak angin terus saiki yo ora kulino. Yo piye? Kaya ngene iki. Ngene Kakang. Kang ne Piye? rungokake. Iya, aku ki yo cetha. Kae sebut lemu. Ayo, garek kon babatke apa aku ki teko babat dhewe wong aku ki saguran kok. Wis lali kok ya. Ling lali ki yo gurung ning yo sithik-sithik ki yo. Ya mbak, aduh. Wis ngene Kang. Iki dhewe gaweane akeh. Iki makani siaran, makani wedhus, makani sapi, yo makani anake wong. Sing paling berat kuwi makani anake wong. Wedhus mburi barang mbak. Biasane kok pomor jumure to, Kang. Kendalang gede iki mah kabeh. Jemure kang suket yo lembu kok. Terus iku kabeh. Mau pas, kayak mau ora, udah mulai mau orang ini. Ayo wis nek pancen ngono yo sak uli-ulihe wae awake dhewe ning arit kuwi. Iya. Lah iki yo lek do dibiokake nang gedhogane kono. Ayo kok sik diimboi Kang iki sang apa Kang njaluk? Iya, wah anak aku ki yo renes sangune. Oh jenengane wong e yo wah. Gini. Adi pemanahan. Tak kadani kene. Sawise awake dhewe seseringan amping-ampingan wit asem kae sajak ana bocah sing lagi nyari. Ayo guru mesti ayo coba takonono coba takonono Aku takoni ya. yo Ayo takon. Kowe sapa jenengmu? Lan saka ndi papan durungmu? Mlebu ana taman kene. Sapa jenengmu? Lan wong Ayo nang takon Kang piye Kang jawab Kang. Ayo dijawab. kaya ngono. Nah, saborene ngrusui piye tenan. Nah, saborene gen ngrusui ten piye. Nah, jawab terang oke ae aku.
podo-podo kreatornya cim-ciman yo. Sama wis. Seneng aku lek kon. Lha aku lho ayo, koyo sapa to? Entuke jutaan. Sopo? Kowe ini ngarep kok usih. Ngomong ora Aku ki ya mung nontoni kon mung ngarep iki ya wis entuk separuh karek ngopani jamun bos. carane kanjenge Lah ya aku diomongi arek. kanjeng Aryo pengen ini tak ada Rada-rada to. Ya lho jam 09.00 ya dolan kabeh. bocah kae lagi ngarit ngakune bocah sekolah Modelnya antre terus mak lah kae dhewe. Ngomongnya kon bayar kan ora moro. Alah. Sabar ki kon bayar. Jane iki gek entuke piro. Ora moro dhewe, ora moro kok. Padahal wis hati-hati lho Kang berhubungan kok ngopo Aku tak nyedaki bocah kae. yo hati-hati lho Kang kalau wong nyedak-nyedak Le, Ayo aja guneman seneng wong ngarep. sapa jenengmu Le? Ini lah yo seneng to yo. Yo, gamane yo apik. Yo, gamane yo apik. Sapa jenengmu? Kula Paijo, niki Paijo. kakang kula Paiman. Paiman. Teman. Yo, dadi iki bocah loro iki Paiman karo Paijo. Nggih, Kalebu kawula Jipang. nggih. Kaya ngono. Dadi iki mau kowe ngarit iki kanggo makani apa? Nika turanggane kanjenge, kanjenge penangsang. Oh, aku iki makan jaran. Nggih, Mongko sing tak krungu ki jaran 40 ki nek mung garitke wong loro apa ya waret. tunggale niku sakniki nganu enten napa nika pakane apa Kang liwetke kali godhoke mie kali soto Hakimi barang. nggih niku nak radi sonten soto Aritmu kok bagus. Apik men ki. arit 2026 niku Ayo wis taun anyar, nggih akhire ya anyar. nggih Iki kanggone saben dinane gawe ngarit kuwi. lah nggih tanpa niki kula mboten saged nyambet damel Oh, kaya ngono. nggih Iki upama tak gawe ngarit aku ngono ya ora kosong. wah niku landhepe 7 penyukur tambah 7 penyukur malih Pemanahan. Sawise aku nggonku nganggit nawala iki mau kowe saiki wis kelakon. Kelakon kagawa kawula ing Jipang. Mula ngono, awake dhewe aja kesuwen. Ayo. Mapan ana ing sak pinggiring Bengawan. Nyeranti sowane Dipati Penangsang. Ya, ayo gage tindakno. Ya. Ya.
Bathuk tega datat rasa kulit padang bulan kekedar tengah latar tango longgo dewe angin nyoma ngidit mangidul saya gretas rasane ati bapurakan ingsun ya wis lolo atos anak maring kadang Jawa bodelan raga Bahan Senopati Kapati Amar Suti Sutadana Walan Nafsu Pinapsu tapa brata tinapi ing siang latri nama mangun karya ning siksa
joget kok sajak kok jan tenanan-tenanan bentuk iki. Ngawasi padha jogetan kok kaya latihan tenan perjuritan ngono lho. Alah. Pamit aku Nimas Sidose Antut Ruto Tanah Sararun Tungan Ing Sarino Sawa Ngine Datanaki gangsa rambut lamun ato saketing ati yen cedhak tansah mulan ya situasi tuh Indo mimilan bentono ayo nih mas barangan tapi wajib situasi perayaan
Kaya ngono nek do latihan sing padha tenanan ngono lho. Wah, Jan. Ayo kanjenge. Endi kok suwe men tak enti-enti Kanjeng Arya Penangsang. Menika menika turangga jati saking seni tunas muda putra Mardi Rama. Ha. Menika titiane Kanjeng Harya Penangsang. Mentahun jane iki mireng apa ora sliramu kuwi? Pundi kados Kanjeng? Jare sliramu ki mireng apa ora Mentahun? Wah, kula rada boten patosa mireng Kanjeng. Kepiye anggone para prajurit gladi ana ing calon peparamengku Mentahun? Sedaya kados sampun siaga, sampun do pinter-pinter Kanjeng. Lah, ayo kaya ngono kuwi sing dak karepake Mentahun dadi bombonging Adipati Harya Penangsang. Jur sak banjure kepiye Mentahun? Kados pundi? Kados sampun semawas sedaya para prajurit anggenipun sama gladen Kanjeng. Ayo sing tak karepke iki sing kaya ngono kuwi Mentahun. Mula
aku matur nuwun para kawulaku ing Pajang saben-saben nyenengake gawe senenging pikirku awit para prajurit anggone glade peperangan kaya wis ora nguciwani mentaun. Inggih Kanjenge. Tulung! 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 Menika Kanjenge kados perkasa ingkang sampun sami ngaren nedeni jaran panjenengan menika beto serat napa-napa nika Kanjenge. Apa mentaun? Layang saka ngendi mentaun? Kok layang-layangan barang saka ngendi mentaun iki? Mula coba Nawala iki bakal tak waca kepiye surasane Nawala. Tak wacane ya mentaun. Laraping pun nangke hatur dika Kang Masti Pati Riya penang sang wong agung sajak ngalembono mentaun sajak layang iki kok ngalembono marang ingsun mentaun Kang mengko bumi dipang sinuyudan para kawula nipun pancen yo ketoke para kawula ing Pajang padha suyut marang ingsun dasar satriya jentala tulasen nalendra wangi kok sajak Nawala iki ngalembono mentaun inggih kadose menekan nanging kok isih ana bajute iki mula tak terus kanggonku maca Nawala iki mung sethithik cacatira nalika ing kudus pati wataira candala kaya patrape wong drengki sing sabar Kanjenge sing sabar menang sang ingsun seranti ayo tanding apuh nyoto satriya prawira ingsun santi ing banawi kaya jan sapate sira lena ingsun tiga sirah ira keparat
Kanjenge kula aturi enget Kanjenge kula aturi enget Kanjenge ampun kados mekaten Kanjenge Mentaun aku ora srata yen Suraten Nawala iki sajak ngina marang Harya Penangsang mula aku ayo padha ketake prajurit aku bakal menyang Pajang kaya ngopo kasektene Hadiwijaya Mentaun sabar sinuwun sabar Kanjenge sabar aku selak ora sronto kudu aku budal iki ayo iki Kanjenge aku mlayu dhisik iki njur kepiye bocah pekate emang nanti to iki bocah pekate mau Kanjeng Harya Penangsang bae melayu kok jarane ra dititi Kanjeng mula kono titiyane Kanjeng Harya Penangsang pundhuten Maneka titihane karya Anjang Penangsang dipun titihi penganten kakung nggih menika.
cekap semanten atur pasugatan soreng saking Tunas Muda Putra Marti Rama saking Dusun Kertas. Wiwit siang wau santos dalu menika anggenipun seni soreng Tunas Muda Putra Marti Irama. Lipur dumateng para pamirsa sedaya kirang meranani saha kirang nyekecakaken pramila warga soreng Tunas Muda Putra Marti Irama saking Dusun Kertas nyuwun pamit cekap semanten. Jaya Wijayanti widodana ing sambikala nanging tasih setunggal babak ing menika warokan. Ampun kundur rumiyin dumateng para penonton menika tasih setunggal babak warokan. Tasih setunggal babak nggih menika warokan dipun tenggo